Kula prasetya. Kok lagi tekan kene? Loh. Lah saking Jogorogan dumugi papan menika rak nggih tebih to. Apa Nyuwun ora mergo pangapunten. mampir-mampir to? Tuh. Cekak gampilipun panjenengan dalem menika cubriya dhateng kula to. Loh, anggonmu janji kuwi Dos pundi? rak wanci bedhug to? Iki jam pira? Inggih, kala mben kula ugi nate matur bilih kula badhe sowan wanci tengange. Amargi tebih rak nggih iso mawon to kula niku telat. Loh, upama adoh ki rak ya iso antan-antan wektune. Nggih, sampun. Dijarak ta kuwi jenenge? Menawi kinten-kinten sowan kula menika kepara namung dadosaken ribeting penggalih dalem. Nggih sampun. Kula ora sowan rapopo, sampun nyuwun pamit. Kakang Prasetyo. Kakang Prasetyo. Mboten enten ginanipun kula sowan menawi panjenengan dalem tanceping raos dhateng kula kados ngaten denajeng. Kakang. Mbok ya kowe kuwi ngrasake. Nek wong janji terus diblenjani kuwi rasane piye? Jengkel ta ya? Padha mawon ati kula rasane keloro-loro. Bareng kula sowan ten Taman Kagungan Dalem kok mung dipaido. Nganti kaya jagat niku wong wadon sing gelem karo kula niku mung panjenengan. Oh, dadi kaya ngono to, Kakang? Yen pancen kaya ngono ya ora apa-apa. Apa rumangsamu ora ana sing gelem karo aku? Oke tunggale. Niki ampun ngoten niku to Wong dianyeli kok ora ngerti. Rumangsane ki wong kene ora ana sing kepencot karo aku. Panjenengan niku aja gampang anyel. Ampun gampang mangkel. Mundak gampang tuwa. Lho sing gawe anyel sapa? Sing gawe mangkel sapa? Sakniki kula suwun ten Taman Kagungan Dalem telat sithik. Leh kula suwun tak rewangi. Telat sithik piye wong nyatane suwe banget ngono Lho kok. kula niku rak natohake nyawa kula to. Nganti kula niku konangan prajurit jaga, njur kula dicekel dipateni kula. Nyatane ya ora konangan ngono. Oh, nggih sampun. Yen pancen sowan kula mboten wonten nggih sampun kula bali. Dijarak to. Sing jarak niku kula napa panjenengan? Aja-aja kek pancen panjenengan iki yo kepengin ngrangkul aku. Ning ketoke iya kok niki. Ketoke panjenengan dalem kuwi dasare pancen arep cedhak aku kok. Ketara ta kuwi? Lho. Kok ya ora gegeden rumangsa. Anggere gemujeng yen ngono aturku kuwi bener. Mara gemujeng. Ora? Tenane. Apa Aku ki mangkel tenan lho, iki rumangsaku kok malah. napa kula diarani iki lho. ora mangkel napa dos pundi? Lho, sapa sing ora mangkel atine? Le janji jam pira, le teko jam pira? Lah kene ya guyu. Upama kula niku telat mbok yo digelar digulung rasane. Sing jeneng telat niku mesti ana sebabe. Njur ana sebabe niku iso dumadi teng sinten kemawon kalebu kula, kalebu panjenengan. Ngono lho. Upama telat ki rak ya WA. Kok WA zaman Mojo Agung kok WA? Lho, saiki ya iso ngono kok nyatane, ya ta? Lho. Kayak mongko WA aku urung tak lebokke WA-mu. Ora ngono kuwi to. Loh, sakniki kula ketemu ten taman mriki niki kudune panjenengan dalem menika seneng. Yen pancen merentul saka sakjroning ati. Seneng banget ngenteni tekamu kuwi seneng banget. Nganti seneng banget suwe-suwe kok senep. Dadine rak mbededeg to aku. Upama kula dipenggalih luput sing gedhe pamengku panjenengan tenajeng, kula nyuwun pangapura. Iya, wis tak apura.
kosok wangsulipun panjenengan yen nesu ngono ku ya salah marang aku. Ya aku njaluk ngapura. Terus pundi? Njaluk ngapura. Ayo padha-padha. Pun kula niku rak niku dilalekke mawon. Kaya dene awake dhewe niku ora bar padha paben. Kula niku ketang kepengin ngesok raos pangraos kula dhateng panjenengan dalem. Ning iki mau lehmu mlumpat beteng rak ya ora piye-piye ta? Kula menika sampun matek kaji. Saliring reh samukawis kasagedan kula sampun kula watek. Ana donga sing anyar Sri Kiti Rejuna mangana tembok randra tunggu donya, ana dandang tunggu layon. Tak watek jebul niku petunge wong ngitung meluk keris. Lah, petung luk keris kok nggo. Ning tujuanipun bapak kula niku rak kawruhe pepak. Pun kula duwe cara supaya kula iso ngendhukke beteng. Ngedhukke beteng melompat nglimpeke prajurit jaga nganti kula iso slamet tekan taman kagungan dalem menika. Matur nuwun ya Kakang. Lah nggih to, ngono kok dadak nganggo nesu. Mongko panjenengan dalem menika apa nek nesu njur ketok ora ayu? Padha mawon tetep ayu ten mripat kula. Ah, aja ngono lho, isin aku. Nggih, kula niku westune ten ati kula duwe rasa mamang, mangu-mangu. Perkara apa? Lho, kula niku namung prasetya anake Warok Jagaraga mengko panjenengan dalem menika den ajeng Sekarniti putranipun Ndara Bupati Maja Agung. Kok isih Loh, ngrembug perkara kuwi to, Kang? yen wonten lakon kaya koten niku apa ora jeneng cecak unta lempiak. Mengko wekasane kula ya mung arep dadi kere munggah bali, mendah lo ing kaya ngapa tumrap wong liya. Kula rak mamang niku aja-aja panjenengan miyuratine gampang duwe panemu beda. Kakang Prasetyo. Bola-bali aku wis kandha. Yen tresnaku marang Kakang Prasetyo kuwi ora ana tandingi. Saestu napa? Tenan. Mbok cobi kula sak menika tak mireng pratela panjenengan. Alah mbok yoket mau. Lah wong mau ketungkale arep padu kok panjenengan dalem menika. Janjane kowe kangen to karo aku? Alah ngono dadak ta. Pun kula kepengin kaya adate panjenengan pratela sepira gedhening rasa panjenengan dhateng kula. Ngono ya Kakang. Kok dogem remeng to iki? Monggo. Rina wangi dadi hati. Nggih. Wengi mboten napa-napa nek awan ra entuk kalodhangan. Tanpa dahar, tanpa nindra, jer iku sing tak rasake. tansah kumawanging netra. Panjenengan dalem menika swantenipun sae iso nganyut-anyut kaya dene rontok jantung kula jare. Jrengati kadung tresna tan liya hamung sliramu Rasah kepengin satemah lara has mara. Ngapa Kakang Prasetyo? kula. Kowe mau nanduki sapa? Lho,
Niku abdi dalam taman kok. Abdi dalam taman. Dudu. Abdi dalam taman niku. Dudu. Niku lho sing Kuwi kawula kadek. oh, ngendi? Kadek. Napa? Oh, gandek. Oh, Woi, yen pangapunten. Bul gandek kok. Kepriwe? Hah? Apa iya? Lila nono aku kandha. Iya, Terus mentola sajerone ngeten iki lho. Saben-saben sing kula kangeni menapa sebabipun kula lajeng kepengin tansah caket kalian panjenengan dalem. Padha karo aku kok, Kakang. Aku kuwi ora ana priya sing tak tresnani kejaba mung Kakang Prasetyo. Saestu napa? Tenan. Wong ayu katresnan ning anteping rasa kula nganti mboten sinayudan wong ayu katresnan monggo tenan. Nanging nung sewu mboten sah diuyek-uyeke ngoten. Lah kok yo dadak diuyek-uyeke kula niku ra. Wong kabeh menika ya do ngerti do weruh sing uyek-uyeke iki ya sapa lho. Sedhel wae wong kone badya sekawit raos sing manah kula menika mangkel kogel anyel sak sampunipun kula ningali panjenengan kok rasa nesu niku ilang tinajeng. Apa ya paniki sing diarani tresna nggih? Lah iso mesti wae to. Nesu dikaya ngapa yen wis sak pejagong terus omong-omongan padha dene ngertine rak njero ra sida nesu. Olo. Iki lho. Kok kaya ngudang cah cilik wae. Kula pikir lajeng gemes niya kesusupan rasa wedi pekewu lan sak piturute. Monggo pun sambet. Cul. Apa? Saketolan
apa?